leng-lenging driya mangu-mangung kong ingkang doang rimbang Wiji Satria Nada anyaring riganipun kadang-kadang menamulati ngabiyantur kanggo kaping kalih. Loh. Sembah kang piniji Sang Suratama Sikramadal Undang wadya bala mangku Arumangat kang para wadya Hamung nenggo dawuhira Sadaya tan wonten kantun hamung nanggo bendi bidang. Jan elok tenan. Oh, neng. Kita boy dhewe wae nek nu. Takon apa dhewe? Sok tak freelance apa jenenge? Oh, tak gladi kok freelance iki kleru aku. Freelance luwe pajak kan. Anje Mbak Ani. Nggih, jan Mari malih ganggo nyawiji malih kadang-kadang saja ngada nyaringi propagung tamu. Nampi pasegan ingkang angka kaping 3. Kaping 3 menika. Utawi pungkasan. Hambu bisa manggih dereng kepareng kono ing kalih kadang-kadang pramuladi, dereng kepareng wonten sasmita propagung tamu kemareng sekeca langkung rumiyin pinak lenggah madaning pagelaran pinanci putra pinanganten sampun kemareng kabedol jajar guling pandhapi pagelaran paripurna pagelaran ing kapangku dipanjenengan Bapak Triyono. Lumati para kanca satria nada campur sari Mbak Ayu. Lakon paring kadhaken aturi ingkang gumiyake mawon nggih Kang. Anji wonten Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Para kanca musik dados. Ngatur kawinyan dumateng sedaya para perangkat desa kasuwun paling berkabut pangeston jangkep panjenenganipun Bapak Haryoko saderengipun sekalian Bu Sri Yekti SPD kasuwun paling berkabut pangeston. Gubuk
Iki nek wong nek angkatan tuae ngene iki lho. Dibanterke sithik ngene wis mangap-mangap. Ngeri no. Ngeri to. Catatan sakjroning ati. Luntur saya marah. Ayo rek, Maikum Pragil tamu kagem mahbuting dadilmatan. Kawurian acara mbok sampun duka paripurna dening kawula. Kinarya pambiyawara ngaturaken tatamaning tata-cara kanalepatipun kawula tansah mawan-wantu nyuwun gunging samudra pangsami. Ing wisana billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Baik, terima kasih sering para hadirin Bapak Ibu tamu undangan meninggalkan tempat pambian kesempatan siang hari ini. Tentunya kita ucapkan banyak terima kasih perhatian para tamu undangan yang telah pada kesempatan siang ini menyaksikan pentas dari kadiraken kontribun beruang tamu suang-suang. Tasenya wiji Satriana ada campur sari wonten lagon panyuwun pengarepan wonten paling nika. Ingkang menika kadhaken konduripun para pagong tamu dumugi dalipun sumang-sumang wonten paling siang menika tatamtu lumantar Mbak Esther badhe kepareng aturaken wonten pengarepan. Inggih pamprayogi utawi pengumuman khusus para kadang-kadang among tamu sasampunipun ndherekaken konduripun para pragong tamu wonten paling nika dereng keparengaken kondur langkung rumiyin. Nuwuni pamundhut saking panyuwun pamugati mangke petik warni saking Saptampis wonten madaning Sasana Badrayasa. Lumantar lidhanipun kadang-kadang Satriyanada badhe paring aturaken lagun jubaken swasana parandene tasih kathah panyuwun dereng keparing katuraken nyuwun agung pangsami amargi wedal ingkang mboten marekan wonten ing paling menika. Lagun dangdut murmakani para kanca kadang Satriyanada bersama Mbak Esther. Ada pengharapan. Coba kowe neng kene ngancani aku nulis lagu iki mong
kowe iso jaga tresnomu nganti besok kowe lan aku iso ketemu. Sabar tak simpan kangenku bakal besok iso ketemu neng kene aku berjuang sakabehane kanggo dirimu sayang. Sedelo wae kowe nekani masih ono nyimpi masih ono nyimpi rasane kangen tenan rasane ora iso ketemu amarga kahanane mugi-mugi kowe iso jaga tresnomu nganti besok aku lan kowe iso ketemu. Sabar tak simpen kangenku bakal besok iso ketemu neng aku berjuang sakabehane dinggo dirimu sayang. Sedelo wae kowe nekani masih ono nyimpi masih ono nyimpi rasane kangen tenan rasane ra iso ketemu amarga kahanane mugi-mugi kowe iso jaga tresnomu nganti besok aku lan kowe iso ketemu. Aku lan kowe iso ketemu. Oke. Ada satu persembahan yang sangat luar biasa berlalu dari Indra dengar kita, suara emas dari Mbak Esther tentunya. Masih bersama Satria Nada Campur Sarinya Indonesia. Satu persembahan artis cantik dari kota Salatiga kita hadirkan. Tentunya kebanggaan Jawa Tengah. Ada Ande. Kayak MC dangdut kayak Jawa Timur. Semua. Mbak Putri, saya si Putri. Oke, satu persembahan kita hadirkan kesempatan siang hari ini masih bersama Satria Campur Sari, kerja bareng bersama APS Audio, sound balapnya Jawa Tengah ini tentunya.
Kita hadir menemani para tamu undangan meninggalkan tempat pawai kesempatan siang hari. Satu persembahan cantik kita aturkan bersama si cantik jelita. Kebanggaan salah tiga punya. Siapa dia? Ada Anik. Satria Nanda APS. sayang sangat rembulan kai semua nyawa aku oh sayang yakin wes ora suwe sesandingan aku cecero sebenarnya wong tua ora marenge ombak gede tak seberang banjir bandang tak takai penting aku kowe iso dadi siji gunung jebol tak janopi skoro geni tak gongani apa maneh wong lawan mantanmu kuwi mesti tenang. Terima kasih Mas Tio belum bisa kasih lagu ini. Sayang sangat rembulan kai semuanya nyawa aku kowe oh sayang yakin wes ora suwe sesandingan aku cecero kowe senadyan dheweke lamarenge ombak gede tak seberangi banjir bandang tak takai penting aku kowe iso dadi siji gunung jebol tak janopi skoro geni tak gongani apa maneh mung lawan mantanmu kuwi mesti tak lakoni Satria Nanda aho ejo hido Engko wae. Wes Mau dong, Bang. Mau Mau dong. dong. Oh, asik. Mas Budi jur melek to. Masuk sayang sama rembulan kai sudah nyawa aku kowe oh sayang yakin wes ora suwe sesandingan aku cecero kowe senadyan dheweke ra marenge ombak gede tak seberani banjir bandang tak takai penting aku kowe iso dadi siji gunung jebol
kasih perjumpaan kita bersama Satria Nada Campur Sari. Mohon maaf bila ada kekurangan kami nyajikan hiburan kesempatan siang hari ini. Terima kasih Pamugati mempercayakan hiburan bersama Satria Nada. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Masih banyak lagu yang belum bisa kami tampilkan. Akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di kesempatan yang akan datang.